Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa bi dzikrihi tatanazzalur rahmat. Wassalatu wassalamu ala asrafil makhluqat alladhi qad anqadhana wa najjana minadh dhulumatil wahmi ila nuril ilmi wa anqadhana min dhulumatil syakki ila nuril ilmi wa ala alihi wa ashabihi ulil nuqba'i was sayyidat amma ba'ad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'ad. Wonten ngersanipun sesepuh bini sepuh Hadrotal kuroma wal fudola, poro alim, poro ulama, poro asatid, soho asatidah, poro handai tolan ingkang tansah kawula mulyaken, nakhusu bidzikri ingkang sesepuh desa ngriki ingkang tansah kawula mulyaken dumateng Yai Muhammad Sofari, dumateng Ustadz Baitowi, dumateng Yai Maskur soho yai-yai ingkang boten saged kula sebat setunggal lan setunggalipun estu-estu menika boten ngirangi raos ta'zim soho hormat kawula. Ngapunten menika suarane lirih kranten tembe dugi urung ngombe langsung diadepi mic ya. Nggih. Urung diadepi kopi langsung diadepi mic dadi suarane mandan loyo. Alhamdulillah. Soho ibu-ibu muslimat, ibu-ibu muslimat, bapak-bapak muslimin, niki acarane ibu-ibu muslimat apa musliminan? Halo, sarang-sarang sokane sing tembendaniku katae muslimatan, nek musliminan langka. Tengeriki katae musliminan apa muslimatan? Muslimat pada bayah. Pancen sing kapung-kapung niki ndablek-ndablek. Tapi alhamdulillah tengriki kula tingali sing kakung-kakung tekun-tekun, sing kakung-kakung keroyo-royo rawuh hormat khataman Al-Qur'an, hormat acara napa rejeban. Mugi-mugi saestu-estu rawuh kula panjenengan sedaya beto barokah, beto rahmat, beto napa kemawon saking ngersanipun Allah subhanahu wa ta'ala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Kulo saestu-estu saking telatah benda menikoh namung niatis tunggal silatul arham, niat silaturahim. Saking benda niku mboten badhe ngaos, badhe mboten nopo, namung setunggal niat silaturahim. Mulane kula wau mlebet ngriki mengkiri ana bendera NU niki wedi banget kula. Wonten bendera NU. Kranten alhamdulillah kula menika ndek inginane niki nderek-nderek hormat muktamar teng Lampung. Sekalian kula pulang kampung. Alhamdulillah. Dados NU niki saestu-estu salah setunggalipun ormas terbesar di dunia.
mboten teng Indonesia mawon. Sing rawuh saka negara-negara niki 99 perwakilan PC istimewa saka negara-negara. Belanda mawon derek NU, Allahumma. Belanda mawon derek NU, Mesir derek NU, Eropa, Selandia Baru derek NU, bahkan perwakilan saking Rusia niku wonten, Allahumma. Kok nek wong Ponjian ora nderek NU geblek ya, Allahumma. NU mboten jenengan. Wong Belanda sing jajah dewek niki perwakilane pun nonton NU niku pengin nderek-nderek katut gondelan karo ulama, Allahumma. Al ulama warasatul anbiya. Ulama menika saestu-estu dados pewarise para nabi lan rasul. Nahnu ma'asyiral ulama. Kula menika dawuhipun Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La nuris wala nuros. Niki mboten saged marisi lan mboten saged diwarisi. Asbabul wurute hadis menika niki lucu Bu. Pengin tedongengi mboten. Niki menika lucu asbabul wurute hadis menika. Nalikane Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika sedo. Sedo menika rame-rame Gusti Nabi niki sedo. Lah gadah putra nggih menika salah setunggalipun sing ageng putrine Dewi Fatimah Az-Zahra. Niki gadah putri ekonomine rekasa. Ekonomi rekasa niku butuhe sedina 50.000 bak dagang cilok ulih 30.000. Kurang pirah 20.000 disambi dagang plembungan barang. Dagang plembungan modal 70 payu telutok 15.000 kurang ora esian. Esi kurang 5.000. Badal niki putrine Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam tasih menangi rekasa. Napa maning gor putrane kiai melarat biasa. Allahumma. Aja khawatir melarat. Fatimah Zahra niki nalikane nderek-nderek muslimatan neng batir-batire niki dirasan-rasani dibong-bong, dibakar-bakar ibu. Jadi kembien pancen nggih pun musim. Jadi nek wong muslimatan niki mligi ngaji kula nggih menyangsikan. Pasti ngaji niki niate arisan. Halo. Halo. Mesti niate arep ngaji arisan, niate wis werna-werna ya eneng pengin lah daripada nganggur nang omah. Lah nyong melarikan diri bae melu ngene Ustaz Dawin derek-derek khataman daripada nang omah engko kon ngomong putune anak we. Niki pancen pun katriyen Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. Al-Batul menika dibakar-bakari temporo sederek-sederek sahabiah. Pripun bakar-bakari jenengan menika lho. Putrine de Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing turune Al-Qur'an idza jaa nasrullahi wal fath. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Pas nalikane Fathu Mekah niki seluruh ghanimah, seluruh harta rampasan kabeh diserahne nang Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula gadah kitab Durrul Mansur nggih onten, Durrun Nafis nggih onten. Lah bojo kula jenengane Nafis. Ngaten nggih. Kula senengane Durrun Nafis bae, ngaten nggih. Niku dipunaturaken bondo jarahanipun Gusti Nabi sing nalikane Fathu Mekah menika minal
Ibil songkong onta niko kurang lebih 1700 onta. Pinten bu? Cara kisarane sediki onta gering-geringan lah. Jerene iki nek diitung nek real sekian real cara nenteng riki niku ya kurang lebih 17 sampai 20 juta. Niku sing gering. Nek sing lemu sing gede wah luwih larang mali. Akhiripun dikali mawon semisal gawe mutlak mawon 20 juta kali 1700. Niki pinten miliar niki. Ora kehitung, mumet sirae ngitunge bandane wong. Aja ngitungi bandane wong. Miliaran. Wa minasyat songko sapi, songko napa? Mendo. Niki pun ewon-ewon teng kitab niku. Kula kalkulasi, kula hitung-hitung, kula kalkulator, kalkulatore HP jadul dadi mboten saged. Error HP-ne. Niki dereng minel mawat songko bumi sing mati sing dipasrahakan nang Kanjeng Rasul. Dadi Gusti Nabi niku cara diarani wong melarat ya melarat pancen orang duwe, diarani wong sugih ya pancen sugih krono pas nalikane Fathu Makkah dados miliarder. Gusti Nabi mulane Gusti Nabi ditawani nang Kanjeng nang Gusti Allah pas nalikane Fathu Makkah, pas nalikane turun ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islama dina. Niki ditawani nang Gusti Allah jenengan pengin banda sing akeh nang Mekah wis kesembadan. Perjuangan meh wis rampung sing wong mone iman mone mukmin napa mone kafir-kafir dadi mukmin. Sing mone munafik ya wis mandan ora munafik. Nek pas nalikane musyawarah awet acara rejeban PHBI usul senenge usul tapi lemete ora pernah teka. Senengane usul idene bagus-bagus tapi nek kontandang rewang-rewang ora pada gelem. Niku pun wonten. Ditawari Gusti Nabi dawuh Gusti Nabi napa? Teng Jibril. Ar-Rafiq, Ar-Rafiqil A'la. Jenengan milih urip nang dunya sing kabeh kecukupan apa pengin mlebu nang akhirat dibarengaken karo tanggane biji warilah dados tanggane Gusti Allah. Jawabane Gusti Nabi Ar-Rafiqil A'la, milih tetanggan karo Gusti Allah. Cara hitungan sugihe Gusti Nabi sugih banget tapi dibagi-bagi nggo para sahabat. Dibagi-bagi nang para sahabat. Lah niki Dewi Aisyah meniko, akhiripun Dewi Aisyah meniko dibakar-bakar, dikompor-kompori neng wong wadon. Si ngompor-ngompori nes wong lanang, biasane wong wadon. Dikompor-kompori, bapak yang jenengan niku bandane akeh jaluk dibagi warisan, sertifikatnya dijaluk engko sekolahnya neng BRI. Niku kados niku, jaluki bae sertifikatnya. Melas jenengane kan pun seda kantun dibagi-bagi mawon. Akhirnya ya terprovokasi niki Dewi apa? Dewi Fatimah niki terprovokasi. Akhirnya matur tengersane penggantine Kanjeng Nabi rupane sinten? Sahabat Abu Bakar As Siddiq. Ya Abu Bakrin, hei Abu Bakar, bapak kula kan niku bandane kathah. Weduse jeprah, ontane jeprah, mentaka ora ninggali nyong. Mbok nyong dibageni. Mbok nyong dibageni. Sak badane mekaten, akhiripun dawe Abu Bakar, ngapunten, Ning, ngapunten.
bunyai, ngapunten Dewi Fatimah, kula nate mireng ramane jenengan menika dawuh, nahnu ma'asyiral anbiya, sing kita menika golongane para nabi niku lan nuris wal nuros, mboten saged marisi lan ora bisa diwarisi. Hadise dawa menika asline. Tapi ringkese mawon. Sepet dawuh kados mekaten sing intine nang Abu Bakar Dewi Fatimah ora ulih warisan. Intine ditolak dawe Dewi Aisyah nang Abu Bakar pengen jaluk warisane Gusti Nabi, akhire sepet fisaati dzalik. Detik menika Dewi Aisyah lam yukallim Abu Bakr abadan hatal maut. Niki kitabe aneh nih. Nek cara teng kitab niku ngeneng nawong minimal pinten dinten? Telung dina telung wengi. Tapi Dewi Aisyah, Dewi Fatimah ngeneng nek Abu Bakar kejadian niku sampai sedane mboten nate ngejek ngobrol karo sahabat Abu Bakar. Gue lu rodok sanksi kita pe, tapi sing ngarang wong alim aku ya mandan-mandan taslim lah. Jadi mulane kula maos kitab niki mandan ngeri nek urus-urusan karo wong wadon, Bu. Kuatir mbok kesalahan sithik dinengna taunan. Iki ngati-ngati bapak-bapak niki. Padane kesalahan sithik bae wong wadon aja wani janjeni sing werna-werna. Bu, engko nek rejekine omber rika tek tukukna Revo. Tek tukukna Nmax. Tek tukukna Vario. Wong lanang aja janjeni lah medeni. Soale nek wong wadon kadung dijanjeni ila yaumil qiyamah ki panggah kelingan mawon. Nggih mboten? Ya aja banter-banter gue. Wong lanang kok janjani wong wadon, wong wadon ila yaumil qiyamah panggah kelingan baik. Dewi Fatimah niki teng riwayate dipunaturaken sepet kejadian menika langsung mboten nate gunemi sahabat Abu Bakar. Akhirnya ulama dawuh, lah wa huwa lali suhtin minha. Ya Abu Bakar niki anu Dewi Fatimah niki mboten gunemi Abu Bakar niki mboten krana mboten napa krana sengit napa mboten kranten pancen tabiat karaktere wong wadon nek kadung disendol sepisan niki bahaya selamane. Mulane ngatos-ngatos niki bapak-bapak. Wis padane wong ibu-ibu salah lagi cerewet meneng jurna baik engkau toli kesel dewek nek panggah moni baik jurna baik engkau toli mati dewek. Setuju pak? Akhirnya nahnu ma'asyiral anbiya, pewarise para nabi, niki pewarise para nabi, dawe Gusti Nabi dicocokaken malih al ulama warasatul anbiya. Pewarise nabi niku dudu al ahliya. Pewarise nabi niku dudu al ahliya, dudu sing wong sugi-sugi. Al ulama warasatul fuqara. Ya nabi niku ya dudu pewarise wong melarat-melarat. Ya dudu. Walal habaib. Niki perlu dieling-eling. Walal habaib. Habib niku ya dudu pewarisane nabi. Soale dawe Gusti Nabi al ulama warasatul anbiya. Kulo sirine kok ora al habaib warasatul anbiya. Kok ora al fuqara warasatul anbiya. Ora al aghnia warasatul anbiya. Kulo nggih heran niki. Oh nek kaya ngono al ulama warasatul anbiya, wong sing marisi nabi terbuka lebar. Mboten kedah sing nasabe apik
Mboten kedah sing dadi Habib dadi pewarisi Gusti Nabi ya mboten. Mboten kedah dadi putrane kiai ya mboten. Mboten kedah wong sugih ya mboten. Mboten kedah wong melarat ya mboten. Ya dakhulu kullun min mukmin. Kabeh sing penting wong mukmin niki saged mlebu pewarisi Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek pun mekaten, pun cetha welo-welo mekaten, berarti pewarisi para nabi niki wau niki sing lare-lare ditampilaken minangka khatmil Quran menika niki saestu-estu muga-muga dados cikal bakal para ulama. Allahumma amin. Nek mboten nonton sing walare-lare wau mboten dados ulama, sapa maning sing ngarep dadi kiai? Sing sapa maning sing dadep ari ulama? Ya yes, mboten nonton pokoke niki saestu-estu muga-muga diberkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Sak banjur mekaten. Al ulama warasatul anbiya. Nabi niku mboten marisi napa-napa. Estu menika. Fatimah mawon mboten gadah warisan napa-napa. Mulane nek pun dadi kiai, dadi mantune kiai aja ngarep-ngarep sawae. Halo. Kok ana dadi mantune kiai dadi ora curhat dewek niki ya. Lagi nek wis aja ngarep-ngarep pewaris mboten. Mboten saged ngarep-ngarep warisane napa. Soale wonten cerita niki wonten lucu. Sahabat Abu Hurairah menika dawuh. Pas nalikane fi suqil Madinah nang pasar Madinah menika rame banget, Bu. Saiki teng musala karo teng LB rame pundi? Halo. Nang masjid karo nang alun-alun rame ndik? Deneng kayong semangat temen ge berarti ya pengalaman ge. Pas istighosah mujahadah karo dangdutan rame pundi? Jujur ge, jujur berarti tenan. Acara kumpul-kumpul arisan karo muslimatan rame pundi? Niki terjadi neng zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusti Nabi sampun seda. Terus wa masya Abu Hurairah fi suqil Madinah. Abu Hurairah niki melampah-melampah neng pasar Madinah. Wong rame banget. Ketemu wong transaksi bakulan rame banget. Basyanan wa masa ila masjidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Abu Hurairah melampah neng masjid Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deleng wong gor pirang blindi. Pirang blindi tok. Paling ana wong sing deres siji, ana sing mutolangah kitab siji, ana sing ngaji siji. Kena dihitung dengan jari, tapi nek nang LB rame, nang Jogja rame, niki keluhane Abu Hurairah. Akhirnya Abu Hurairah niki melampah malih teng Suqil Madinah. Melampah malih cara ngriki Ustaz Dawi akhirnya ngamuk nang alun-alun. Melung-melung. Ngertos melung-melung. Ya ahlal Madinah, ya ahla Punjean. Hei wong Madinah, pada waktu ini sedang diadakan pembagian warisane Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi dibagi warisane Gusti Nabi niki lagi dibagi. Akhirnya wong ahli Madinah niki gemruyuk. Gemruyuk ki apa?
gemruduk, gemridil. Pokoknya kayak kue. Rame banget, gayeng banget. Kabeh wong-wong sakwise diumum nang Abu Hurairah Gusti Nabi sakwise sedo arep bagi-bagi waris. Mbok lumayan lah. Engko nyong uli sapi 10, nyong uli wedhus 3, mbok uli bantuan BLT. Nek sing nalikane pembagian warise Kanjeng Nabi karo bagian BLT nang balai desa sirame pundi? Balai desa. Akhirnya pun pripun? Sakwise kumpul sedanten, kumpul nengersane napa masjid Nabi, sakwise kumpul menika akhirnya pun kabeh-kabeh sahabat endi warisane Gusti Nabi niki jere dibagi-bagi rame geger. Akhirnya munggah manggung Abu Hurairah ngadeg. Ngadeg kaya kaya. Jago maning. Kesel. Akhirnya sahabat Abu Hurairah ngadeg matur tengersane para sahabat, ya ahlal Madinah, wong ahli Madinah, wong Ponjean, warisane Gusti Nabi niku kados napa cobi cara jenengan. Akhirnya sahabat-sahabat matur, endi warisane sing jere ana pekarangan, sing jere ana wedhus, sing jere ana onta, pundi ya Abu Hurairah? Akhirnya Abu Hurairah dawuh, warisane Gusti Nabi niki senes kados mekaten. Langsung wa asyara biyadih ila masjidin Nabi. Akhirnya Abu Hurairah menika isyarah nunjuk marang masjide Madinah, masjide Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masjide Gusti Nabi niku sawek nopo? Ora ngerti ya. Nang masjide Gusti Nabi niku kanu ya tadarusu. Sahabat-sahabat sami deres. Wa kanu ya tadzakkarunal ilm. Sahabat-sahabat lagi padan deres, lagi mutolangah ngilmu. Wa kanu ya tadzakkaruna bil khair wa yatawasawna bil haq. Sahabat-sahabat ngeling namarang liyan. Endi warisane Kanjeng Nabi ya Abu Hurairah? Akhirnya Abu Hurairah nunjuk, weh warisane Gusti Nabi deres Al-Qur. Weh warisane Gusti Nabi ngaji mulang alif bak bata. Weh warisane Gusti Nabi ngaji memperingati Nabi Agung Muhammad. Niki termasuk warisane Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya wong-wong diceritani ngoten niku langsung, lah ya nyong wis ngerti kaya kue. Akhirnya balik maning nang pasar. Akhirnya sahabat Abu Hurairah gedek menika, ya Allah, pancen mun mekaten keadaanipun. Mulane kula panjenengan sedaya menika estu-estu dikumpulaken teng enjing menika boten lintun namung takzim marang syairallah, marang tanda-tanda kebesarane Allah subhanahu wa man yu'adzim syairallah fa innaha min taqwal qulub. Jimate desa, jimate NU niku sing nomor onten kali. Jimate NU, jimate pondok pesantren niku onten kali. Nek kalih nikimpun ical, nikimpun boten nonton NU ne, pun boten nonton apa? Pondok pesantren. Napa menika? Setunggal at-ta'lim wa ta'allum. Nomor sepindah ngaji. Napa, Bu? Kok teng desa niku mbon boten nonton ngaji? Insya Allah desane wis panas hawane, panas lah. Alhamdulillah niki lho teng riki ya onten bocah khataman, berarti tiap sore ana sing ngaji alif ba. Niki jimat, niki niki jimat. Mulane teng kitab Al-Hikmah, teng Syamsul Ma'arif, kitab dukun-dukun niku diaturaken
Wa minal mujarrabat, setengah saking sing do ngaces pleng niku at-ta'lim mulang-mulang alif ba'ta. Niku fadilai salah setunggale singgarakna mboten az-zalzalah. Mboten zalzalah. Zalzalah niku gempa. Kok daerah ana gempa langsung bae ana ngundang ustad kon mulang alif ba'ta. Enggak usah ngundang badan meteorologi, ya ampun kesuwen. Kon ngundang alif ba'ta. Niki fa insyaallah niki pun beres menika. Lah, akhirnya Abu Hurairah menika diaturaken teng kitab terusane malih. Sakwise pun kumpul pada bubar malih, akhirnya Abu Hurairah metonggo mendel mawon. Mendele kepripun? Oh, pancen. Innahum kamu akhir zaman menika fa khalafa min ba'dihim, akhire maos fa khalafa min ba'dihim. Kaum adha'us salat wattaba'us syahawat. Koneng akhir-akhir niki anak kaum sing model-modele adha'us salat. Sing niak-niakaken salat. Lah saiki kula panjenengan sedaya mawon menika sajane pun musolane ya bersih, masjidnya bersih, keramik kadang marmer. Kadang marmer nggih. Mawi kadang ya ASEAN. Kadang ya nopo? Kipasan. Kaya ngono kon jagong seantawis setengah jam 5 menit utawa 10 menit jamangah pada gelem apa ora pada gelem. Malah ana paling loh penak nang sawah. Siki wong nang sawah karo nang musala esirame nang padahal nang sawah ki kepe, padahal nang musala nang masjid niku mboten blekuk-blekukan, ana kipase, kadang ya ana pacitan. Ngriki wonten pacitan mboten? Wis kon macit, macake kon ayu-ayu, kadang kon ngaji ya ora gelem, luweh apik blekak-blekuk nang kue nek benda nek kene luwih nemen dean. Nek pun nang desa kok tasi onten taklim enten esi seneng ngaji wong desa niku insyaallah esi adem. Nomor kali pun al jamaah napa bu? Mulane jenengan mboten gadah pondok nyantai-nyantai baik. Sing penting pondok niku digawe neng omahe gawe pondok dewek deh dewek. Ruhipun pondok niku namung kalih. Al ilmu at-ta'lim wa ta'allum nomor kali pun jamaah jamaah. Kok pondok seniki enggak ada ngaji, enggak ana jamaah. Yusama kos-kosan. Diarani kos dudu pondok pesan layu sama makhadan. Kula tong Purwokerto modele pondok niki sini kathah banget. Pondok nggo bisnis pak. Pondok nggo santri nggo bis. Sing penting ana label pondoke makhad al hadisiyah. Pondok mode orang asli ini wong niki orang duwe ilmu tapi gor duwe bandar. Tok akhirnya ngederna pon ustad nyewa jolokan. Lah iki kepiye kaya ngene ora ana ngaji, ora ana jamaah jamaah. Ruweh pondok ilang. Nek ruweh pondok ilang, ya wis niki dudu pondok wa innama sumia kos kosan. Niki kos kosan. Mulane kula niki selagi kampanye mboten perlu ngedekne pondok, mboten perlu nganu, sing penting rumah-rumah seluruh rumah nang majenang nek eneng telaten mulang ngaji karo jamaah iki pasti ruwe rawuh pondok pesantren. Nek empun onten ruh pesantrene insyaallah engko ditatanggih kepenak. Allahumma amin. Nomor kalipun
Nek pun saged mekaten, pun saged ada ruh spirit pondok pesantren, fa insya Allah semangate menika nggih sesuai dipun aturaken Imam Ghazali teng Minhajul Abidin meniku insya Allah wong niku gampang kerasanan. Mulane teng Minhaj menika diaturaken teng babu taubah. Babu taubah menika hiya sa'yun min masail qalbi. Taubat menika laku sangka lakune atine kawulane Allah Subhanahu wa taala. Dados tobat niku mboten atribut mboten. Tobat niku mboten kedah nganggo atribut ketuk serban klambine kaya klambi kiai mboten. Tobat menika sa'yun min masail qalbi. Tak kula mulane kula wedine niku malah wedi niku nek karo wong elek. Nek wong apik menika ora pati wedi kula. Tapi nek wong anak hobine ngelukis sampai ngelukise niku mboten gadah papan nggo ngelukis, akhirnya awak dhewek dilukis. Tatoan kula malah wedi niku. Utawa wong sing seneng molimo. Napa molimo niku? Napa? Mendem, minum, madon, togel. Seneng molimo, kula malah wedi kados tiyang mekaten malah wedi. Napa? Nek kadung balik iki medeni langsung diangkat dados kekasih Allah Subhanahu. Wah, kula malah wedi. Nek karo kiai ora pati wedi nyuwun sewu. Tapi nek kados kadhiyang menika nek kadung balik niki taubate kaman la zambala. Kados dene wong sing boten gadah dosa. Nek wong boten gadah dosa berarti pada baik karo kekasih Gusti Allah. Mulane syaratnya dadi wali niku mayoritas kudu maling dhisik. Nyuwun sewu. Halo. Ora ana syaratnya dadi wali dadi kiai dhisik mboten. Fudel bin niat niki perampok. Sahal atus tari atas tari niki nggih tukang maling. Tapi kuwatire nek sampean melu dalane niki kuwatire kebablasan. Napa? Jenengan melu toreko-toreko ngono kebablasan tukang maling, maling bae sampai mati akhirnya mah repot ngene. Kula wedi tiang-tiang mekaten niku. Kranten nek kadung tobat madhep mantep atine kalbu sanubarine diantem. Allah blek. Langsung niki ditampan nang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah gadah sifat Rahman sing gede sangat. Gusti Allah gadah sifat Rahim sing gede sangat. Mboten mandang atribut, mboten mandang nopo. Gusti Allah la yang dur ila suarikum. Mboten nyawang seragame muslimat. La yang dur ora nyawang klambine lektonan, mboten nyawang menika. Wala yang dur Gusti Allah menika nyawang ila kulubikum wa ila a'malikum. Nyawang marang atine kula panjenengan sedaya, nyawang marang napa ngamal kula panjenengan sedaya. Falidzalik nek pun kados mekaten fahtammu fasammiru fokuse dhewek niki aja ila wajhi zahir. Ampun sampai gor fokus marang wajah dohir tok niki. Ibu-ibu nek pengen ayu di make upi mboten wajahe. Make upi ndamel nopo mereke? Nopo? Nopo bu? Nek bojo kulo alhamdulillah mboten nate make upan pak. Alhamdulillah. Soale arep tuku make up mboten tek omong. Dek aja tuku make up. Nganggo jerene ben inner beauty-ne metu nganggo wudu. Wima ul wajhine metu. Apa kaya kowe, Mas?
Iya, jadi lebih mencorong. Yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Lah nang mburi akhirnya ngomong, padune ora duwe duit. Akhirnya pripun? Maul wajhine kon metu menika Imam Ghazali fasamir. Wah tamu kon mentingna napane menika? Mentingna ampun mentingna wajah menika. Li annal wajah krono temen setune wajah menika sing nyawang gur makhlukat, makhluk mawon. Wal qalb nek ati sing nyawang niki langsung Allah Subhanahu wa taala. Fokuse dewek zahir ya diopeni, batin ya diopeni. Khususe sing kudu dipentingaken saestu-estu manah kula niki ditatat selangkah-langkah, semlaku-mlaku fi kulli lahwah, fi kulli waqt, setiap detik bi'adadil anfus, setiap detik niki kudu dijaga ben ati niki ora keneng kotoran, baik kuwi immal khabis, baik saking perkara jember au minal fawahis pun. Akhire nek pun saged mekaten kula panjenengan sedaya niki pun saged nglampahi pun ruh loro menika, ta'lim wa ta'allum, derek-derek NU insyaallah pun selamat, derek-derek kiai niki pun selamat. Soale kiai sing paling top sangertos kula niku nggih hanya kiai Nusantara. Niki kula mboten anu niki, hanya kiai Nusantara. Niki lha kiai Timur Tengah ya, tapi kula cara pribadi kula kreatif-kreatif kiai niku kiai yang ada di Nusantara. Teng Mesir, alumni El Bayan niku onten saking Mesir. Teng Mesir nggih onten, seni menika alhamdulillah teng Yaman nggih onten. Rencang-rencang kula WA. Teng riko napa nek bar salat ana puji-pujian. Anu Kang, jawabane mboten nonton menika Gus. Mboten nonton puji-pujian sama sekali. Antene namung adan tok karo qomat. Tapi nang Indonesia ana puji-pujian. Iki nek golet hadis, nek golet warna-warnane hangil menika. Tapi krono wali-wali nang Jawa niki top-top, kreatif-kreatif. Ketemu hadis la yuraddu dunga bainal adzani wal iqamat. Donga menika ora bakal ditolak antarane azan lan qomat. Wong kuna mbiyen teng Jatilawang, kula riyen cilik teng Jatilawang. Jere ramane mbiyen taun sewidak, wong riko niko nek bar salat, bar adzan, mboten bar salat, bar adzan wong pada teka sangu klobot gede-gede banget. Ngertos klobot? Lintingan. Bar adzan bar kowe-kowe langsung uyuh wae. Ora cewek langsung biasa ngobrol kandah ngalor nggih. Ngidul, urung puji-pujian urung pati semarak. Akhirnya ulama-ulama merumus nih, ulama-ulama jamaah, daripada bar adzan ngobrol ngalor ngidul orang genah, ayo bareng-bareng muji marang Gusti Allahumma sholli sholatan kamilatan taman Muhammadin lazi. Suarane fals ya. Bihil uqadu fariju hil kurabu bihil hawaiju.
Wa husnul. Akhirnya puji-puji-pujian. Isine puji-pujian diteliti oni bakno nyuwun nengeresane Gusti. Lah kaya ngono ana sing ngomong, "Wo puji-pujian iki bingah jamane Gusti Nabi ora ana." Oh geblek kowe. Ora tahu ngerti hadis nang Bukhari Muslim, la yura dudunga bainal adzani wal iqamah. Akhirnya puji-pujian berkembang enenge nang Nusantara tok. Nang Indonesia tok niki. Teng Mesir mboten nonton, teng Yaman mboten nonton, teng Maroko mboten nonton, ontene kok nang Indonesia. Berarti kiai Indonesia niki dapat memadukan kiai NU-NU menika, dapat mengkolaborasikan antara budaya dan agama Islam. Allahumma. Bahkan teng daerah pundi-pundi puji-pujiane miftahul jannah la ilaha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Warna-warna pujian ini. Niki kabeh-kabeh isine nyuwun munajat nengersane Gusti. Ana maning puji-pujian ojo sira banget urip ana. Terus apa maning terus siapa gue? Ora bisa. Siki lagu-lagu kuna wis pada hilang. Diganti karo lagu-lagu anyar sing bocah sana dembung genah ora niku. Malah wonten puji-pujian sing apik banget menika. Roke dunyo roke akhirat. Kulo gadah rencang teng Banyumas puji-pujian iki ora uli. Ya ora bisa roke dunyo ora dadi apa-apa. Ya dadi apa? Dadi nek puji-pujian iki ora uli. Soale nek usaha bangkrut susah kabeh. Niki menawa. Lah, niki sing saged merumuskan ulama-ulama Nusantara, ulama-ulama Indonesia. Niki sing kendel kranten wong Indonesia menika salah suwijine neng nek disebutaken salah setunggalipun menika diaturaken Indonesia menika kesawaban barokah gustongane Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas nalikane Ghazwatu Khaibar. Napa Bu? Ghazwatu Khaibar. Pas nalikane perang Khaibar, senes Khaibar. Khandaq, perang parit. Menika perang parit niko Gusti Nabi menangi watu sing gede banget, sahabat-sahabat ora bisa. Napa? Mboten saged sing dudah watu ageng menika. Akhire sahabat mboten saged pun kesel, akhire matur neng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teng kitab diaturaken, teng tarikh Ibnu Khaldun diaturaken, neng Gusti Nabi ditutuk watu menika ping sekawan. Niki riwayate kathah. Sepisan cumleret Fabaraka ila Syam. Cumleret marang Syam. Sakwise cumleret marang Syam niki engko asrore Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik fi Syamina wa Yamanina. Mugi-mugi Gusti Allah, mugi-mugi jenengan berkahi negara Syam lan negara Yaman. Mulane ulama top-top nggih. Ulama top-top kontemporer sekarang kawit biyen mesti metune negara sangka negara Syria sing siki dikuasani ISIS. Syekh Rajab Deeb saking Suriah. Soho lintunipun. Medal maning
engko ditutup malih cumleret fabaraka ilah. Lah niki lho, pas mencorot niki kok teng kitab niku diaturaken seolah-olah ila syirqi maring tanah wetan. Nek Arab Saudi ngan dhewek kiblate ngadep ngulon nggih. Ngetan berarti arah ngeneh. Tapi teng mriki mboten diaturaken cumlerete mbuh tekan ponjean ora utawa ora nggih. Tapi kula feelingku cumlerete ya tekan majenang Allahumma. Nyatane wong majenang seneng khataman Al-Qur'an. Insyaallah cumlerete sing petolan kang kaping pindho menurut riwayat menika insyaallah tekan musolane Ustaz Baidowi. Allahumma kranten nopo kranten fi majlis niki mbon diadakaken khotmil Quran mbuh wujude kados nopo dimanapun dibacaaken idza dzukira wa idza au quri'a fihi alquran I feel bad teng omah kok onten diwacakne alquran utawfikul limakan teng panggonan kok diwacakne ama napa alquran yang zilu alaihil malaika malaikat tarep medun tapi saiki malaikat mayoritas kelombon menika Pak Muhammad jadi masjid-masjid arep jumatan di setel napa Al-Qur'an. Orang ngerti apa malaikat krungu Al-Qur'an songko ngares akhirnya mudun nang masjid orang ngerti digolati sing maca Al-Qur'an langka nggih. Orang ngerti ya HP apa? Malaikat kelombon. Jadi mencorong menika nek nalikane ana omah, ana musala, ana masjid kok diwacakne Al-Qur'an asraqa alaihi an-nur kanuri syams mencorong kaya dene mencoronge Al-Qur'an. Ngawur, mencorong kaya dene mencoronge matahari. Bismillahirrahmanirrahim. Cumleret langsung. Cumleret. Mudun malaikat menika mulane teng NU teng Nahdlatul Ulama niki teng ulamae pun ditata kabeh puji-pujian ya ngamalaken isine kandungane Al-Qur'an neng nengriki onten semakan Al-Qur'an berarti ngamalaken isi kandungane Al-Qur'an neng pengajian ana yuzkaru fihil ilm disebutakan ilmu wayudzkaru fihi nopo almawaid wan nasihah sing wonten mauidzah niki nggih termasuk nderek-nderek ngamalaken kandungane Al-Qur'an berarti nek wong mekaten wong NU jelas kana khuluquhu Al-Qur'an wakana mantikuhu Al-Qur'an wong NU niki nek diteliti tenan kabeh-kabeh lakone medu Al-Qur'an nek kaya ngono nek wis NU tenanan wis ora bakal mamang maning karo NU wis moga-moga dewek dilebokaken min ahlil jannah Allahumma amin nek pun saged mekaten spirit kita dilebokaken nang NU sakanti saestu dengan rupa griyane kula panjenengan menika didadekaken pondok-pondok kecil. Menika kula panjenengan sedaya kudu eling dawe Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi salam ben semangat. Pas nalikane mudune Al-Qur'an surat Ad-Duha. Napa Bu? Ad-Duha. Gusti Nabi menika diturunaken Al-Qur'an rupane surat Ad-Duha niki dalam tempo sewulan. Fi syahrin. Tiyang menika biasane nek mboten ngaji, mboten deres Al-Qur'an seminggu baik, biasane atine diomongi wong liyan niki mandan atos, mandan ngeyel. Wong mandan ngeyelan iki berarti atine ora tau mambu Al-Qur'an.
Al-Qur'an. Lah Gusti Nabi niki susah banget dicoba nang Gusti Allah. Ora diwahyu ni Al-Qur'an selama fi syahrin, sebulan. Gara-garane sepele. Ditangleti sahabat, jawabane Gusti Nabi teng riwayat diputar, diaturaken ngesuk tek jawab nek turun wahyu. Mboten kanthi insya Allah. Akhire ngesuk mboten keturunan wahyu, akhire susah niki sampai sewulan. Akhire ringkese cerita, setelah sewulan turunlah ayat Al-Qur'an rupane wad duha wal laili ma wadda'aka rabbuka wa ma sampai wa ammasaila fala wa amma bi ni'mati rabbika bar. Ringkesin menika sakwise turun ayat wad duha mudun, saking bungae Gusti Nabi, akhire Gusti Nabi maos takbir Allahu. Mulane nek semakan-semakan para hafid para kufat sakwise wadduha mudun disunahaken maca takbir. Waqala ba'dul ulama ya ora takbir tok, ya fihi tahmid, eneng tahmide, wa fihi takbir, ya wonten takbire, wa fihi tasbih, ya wonten tasbih, wa fihi hauqalah, juga wonten la haula wala quwata illa. Mulane wa amma bi ni'mati rabbika subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nek kedawan ya wa amma bi ni'mati rabbika fahadis Allahu pun cukup niku. Saking senenge Gusti Nabi diturunaken wadduha menika, bar niku langsung maos napa takbir. Lah kula maos malih teng kitab, masya Allah kaget pas nalikane diturunaken wala saufa yu'tika rabbuka fatartu. Cara bendane kira-kira bahasa komunikasine kare Gusti Allah mekaten. Yakin butuhmu ki apa sing garakna awakmu ridho nang Gusti Allah ditareni kaya kue cara nyombak. Ya Allah kula butuh Fortuner menika. Butuh sawah rong bau. Kira-kira kaya ngoten. Wala saufa yu'tika rabbuka fatardo. Sing kira-kira butuhmu apa yuk? Sing awakmu pengin apa? Butuhin jenengan apa, Bu? Duwe mantu sing manut, duwe anak sing soleh, duwe bojo sing manut. Nggih. Niki dawe Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalikane turun wala saufa yu'tika rabbuka fatardo. Apa hati kamu yang mendapatkan hati kamu sehingga ridho kepada saya, hei Muhammad? Butuhmu apa? Dawe Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki sing medeni. Ini la ardo. Niki sing medeni banget. Aku ora bakal ridho Nabi. Anu aku ora bakal ridho ya Allah. Fawahidun min ummati finnar. Nek eneng wong ponjian siji bae kok mlebu neraka, ingsun ora bakal ridho Gusti Allah. Niki jaminane Gusti Nabi Muhammad. Niki ngilmune kiai berat menika. Kiai nana dimusuhi karo tanggane pada kiai ya pada gelut-gelutan ya ana nek musim lurah niki ya. Padang Sari lagi pilihan niki. Padang Jaya ya lagi pilihan. Pada gelut-gelutan lurah. Niki nek kiai tenan, inilah ardo fawahidun min ummati finnar. Gusti kula niki mboten ridho nek ana wong ponjean sing tau ngaji ngeneh alif ba ta kon mlebu neraka, kula ora bakal ridho. Lah karepmu piye? Umatku nek pengin dilebokake nang surgane panjenengan sedaya Gusti. Niki ngilmu kiai sing abot banget. Mulane
kiai niku kados dene pawonan. Ya dakhulu fihi kais wa yadkhulu fihi al-hasim, kayu sing garing ya mlebu, kayu sing teles ya mlebu, apa bae mlebu. Niki sing nek pancen kiai tenan, mboten milih-milih, sing mlebu kudu kayu garing, sing ora garing ora, mboten. Sing mlebu kudu kuning ora, tapi nek kiai kuning abang ijo dileboni kah kabeh. Soale statuse kiai, statuse ulama, warasatul ambiya. Pewarise nabi lah alhamdulillah. Alhamdulillah, kula gadah kitab menika Ihya Ulumuddin juz 5. Aslinya juz 4, tapi 5 niku namung Al-Mustathofat mawon. Teng juz 5 niku diaturaken. Gara-garane ora terima menika. Nabi menika sawise Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dadi nabiyyu akhiriz zaman, nabi akhir zaman. Sakwise Gusti Nabi ora ana nabi maning. Ora ana Muhammad Musaddiq, ora ana kuwe. Ora ana nabi-nabi anyar. Kula pas rame-ramene Nabi Musaddiq jereng aku nabi kok aneh, uli wahyu nang Bogor. Nang vila maning. Jangan-jangan konyong nang ana wong Salem nang vila ngaku-ngaku napa ketampan wah. Wahyu repot. Lah niki mboten wonten pun. Akhire Gusti Nabi niki usul. Gusti Nabi, Gusti Allah, kula niki gadah kesepakatan karo panjenengan, kula niki mboten rido nek umat kula niki wonten setunggal teng neraka. Niki kepripun? Ya wis kaya ngono tekwae bae, nanging awakmu ya tekwae bisa rohmani. Status ulama'mu pada baik kaya dene nabi ne bani Israel. Ulama'u ummati ka anbiya ibani Israel. Walakin la nabiyya ba'di, tetapi ne boten nonten nabi sakwise ingsun. Jadi sakwise Gusti Nabi seda akhir zaman menika nabi boten nonten. Nanging ontening ulama, ontene kiai. Status sing ulama e Gusti Nabi ka anbiya ibani Israel. Niki kaya dene nabi ne bani Israel. Dadi Bu, jenengan nek melu salah setunggale kiai, adu alaikum bin nawajid. Wis pokoke jenengan gondelan sarunge kiai ne bae, nggih. Gondelan. Tapi golek kiai sing sarunge kenceng. Mbok melorot engko ya. Adu alaihi bin nawajid, cecekelan karo kiai. Li annal kiai kuwi al ulama. Wah, lha terus piye? Ashabi kan nujum bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum. Sahabatku ki kaya dene lintang. Lintang niku sesuatu sing iso madang-madang. Lah, bi ayyihim iqtadaitum? Nek teng kitab nopo niku Fathul Bari diaturaken sahabate Gusti Nabi ki 120.000 niki Pak. 120.000 niki sahabate Gusti Nabi. Sing yang terdata. Soalan sahabat niku man ro'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa amin nabi. Sing wong ningali Gusti Nabi lan iman. Auman ro'an nabi aula ro'an nabi walakin amin nabi, utawa wong sing urip nang jamane Gusti Nabi mboten mirsani kranten masalah wuta, walakin amin nabi, tapi wong niki iman, niki termasuk sahabate Gusti Nabi. Sahabate Gusti Nabi 120.000 dewek melu sahabat siji ihtadaitu langsung oleh pituduh. Dewek melu kiai siji baik, mantep cakotan kenceng, estun derek kiai zohir batin ihtadaitu. Kulo nek nafsirkan semenika insyaallah melu ulama siji baik sing tenanan
ihtadaitum. Nek sampun ihtadaitum berarti kelebu dawe Gusti Allah, ulaikal ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyina wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Nek pun mekaten, pun saged mekaten nggih, fa insyaallah kula panjenengan sedaya niki uripe pun ketata niki sing dicetak-citakaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cita-citane Kanjeng Nabi iki napa? Ummati ummati ummatum marhumah, ummati ummati ummatan wasata. Umatku iki lho, umat sing diwelasi teng Gusti Allah. Umatku iki lho, umat sing hidupnya wasata. Mboten radikal, juga mboten liberal. Niku tengah-tengah. Niki sing umate Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun cekap semanten saking kawula, mugi-mugi saestu-estu khotaman menika Rajabiyah menika beto berkah teng kula panjenengan sedaya. Allahumma sing maune ora sergep jamangah dadi sergep, ora semangat ketone nggih. Sing maune sergep ngrasani dadi ora. Sing maune tukang lombo dadi nemen. Sing maune mares aras-arasen ngibadah dadi semangat. Kula gadah guru, Pak, Bu. Nek nalikane wektune ngaji dugi, wektu ngaji dugi, malah mboten guru kula, malah mertua kula, mama almarhumah. Niku lucu. Kena kanker tapi nek nalikane semakan onten, nek nalikane ngaos, pas nalikane ngaos nih, niku pas jadwale ngaji meniko langsung sehat, Bu. Pas waktu tet jam sanga ngaji semakan Al-Quran, nyemak lare-lare, langsung sehat, langsung bar rampung semakan terkapar. Wis kayak badai arep mati menika. Tapi nek tekane wektune ngaji langsung sehat. Nek iso kados mekaten, nalikane azan teka sing monis ora sehat dadi. Tapi kualik saiki. Adan anak adan sing maune sehat dadi. Ana sing encoke kumat, ana sing asam arate, asam urate kumat. Aku mikir-mikir, ya Allah, innal munafiqina yukhadi'una Allah. Wa idza qamu, lanjutane ayate, wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Wong munafik niku nek salat aras. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Nek sholat niki aras-arasen. Mulane kula nyuwun mumpung tiang kathah niki saestu-estu kula nyuwun didongakaken, Bu nggih. Moga-moga nek kuping kula krungu Al-Qur'an niki ya minimal dadi semangat. Ngoten nggih. Allahumma. Krungu adzan ya dadi semangat. Soale sementara niki nek krungu adzan, adzan maning adzan. Nek krungu tahlilan ngundang-undang tahlilan, tahlilan maning tahlilan. Krungu muslimatan, muslimatan maning muslimatan. Nah niki, muga-muga kula panjenengan sedaya saestu-estu dapat mahabbah, iso demen marang agamane Gusti Allah, khususnya demen marang Gusti Nabi, khusus malih demen marang Allah Subhanahu wa taala. Dilebetakan teng surgane Allah Subhanahu wa taala. Allahumma bon cekap semanten, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, wal afu minkum, summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.